siaran ulang, mau anak gangguan. Oke, masih bersama Arjuna kembali ya. Aja bosen-bosen ya, tolong dibantu. Masih bersama Arjuna tentunya, yang mau request lagu kirim-kirim salam, monggo dipersilakan. Ketik Rex Pasi Kliwon kirim ke 988, yang mau konsultasi tentang hubungan kasma, asmara, susah hamil, terus pokoknya angel rezeki, terus jodoh, wis pokoknya silahkan berkonsultasi dengan saya. Insya Allah saya akan membantunya. Oh sanggup yuk, wampleng misalnya, rose. Lanjut mas ya, dilanjut ya. Tapi sinyalnya oleh sayang. Oke. Untukmu. Merangasmu apapmu mampu kita dari kesmeo tumpet-tumpet banget nganggo kawan abang hijau apa wes petian orang ketuman pojo doa tersu pengenlah kedo pagri cepat saiki ben meruwonga santune ndo atin kuwi weh akeh didale dipasang apa dipagri dikawati ben ora mau saiki dicepot ya cek merongos tapi yo enggak nemen namanya cepet nyanyi ora urat saiki ketok ayu adikku ndo atin kuwi ora merongos neh ben abape mambu koyo spiteng saiki wangi seger ampune yang keriso tak kon mangani anu kae apa tak mau mangani pentil durian tak kon nguntali ngono saiki ya wis anu wis ora mambu abape ya silakan yang mau bertanya-tanya hubungan percintaan hubungan apa susah hamil wis oleh tak kon apa tak jawab e insyaallah saya akan memberikan solusi yang paling mantap lagu dangdut dan lagu apa rongos ya Ben. Aja sementing kan biarpun meruang sih sing penting kandel dombate nak ya. Sehat awake kan ya ngono. Dawa umure kan ya ngono. Aja ngomong ngono tembak mawar sarut. Kenyih ora sida ndelok masak duwe kakang ya ngono ya Allah. Mbiyen kan saiki kan elek, mbiyen kan elek awakmu ta sayang. Ndok ate saiki kan lek ketok wae mblenge-mblenge koyo kadal. Wis jan. Dua adik witok sitok wayu ora ketulungan tapi bojone yang ganteng car mangsamu bojone mendino kemulane artis kuwi nduk anu adikku kuwi nan majun melak teko nek pacaran ambek wong bojone piye rasane pitok iki majun teko nek pacaran ambek bojone wong rasane piye ya rasane iki kecut-kecut piye ya kayak permen anu-anu kaya nek manis e nek kecute segala macam seneng pokoke seneng sing rungokno selak luweh mas senyummu. Piye lah untune Rico dipager piye? Wis tak pager mbiyen wis tak cepot saiki ra ya. Mbiyen larang masamu 2.500.000. Mas jaman semono iki tak cepot saiki. Kelihatan jelek kucel ngono enggak biasane. Ya Mbak, iki lagi males dandan aku. Engko mundak ya piye Mbak? Dadi ganteng terus ra penak karo kancane. Engko ra bagian kancane sing elek-elek kuwi nek aku sing ganteng dhewe kan ya ngono. Siang juga Pak anu Bu ya Mas Aki ya. Ella Octaviani. Apa iki? Ra tirek apa iki? Tireken apa to, Nduk?
inemania lah kuli untune gelaku untune mamas malah sing dhisik kuwi luweh prongos dari aku dhisik. Masa lalu aja dibahas ning kene. Siang Pak Ustadz, siang terus ae. Komen lainnya. Isin, Mbak, nek bare mangan oleh pateng jik ana, kok kene ngempel kabeh lah ya. Kudune sikatan nek bare mangan. Tak cepet, ora penak. Delok mbiyen bojoku rek ya mbiyen pacare. Pacarku kok bojoku anger ngambung niki nyuwantol untu kok lambene sampe sarwa mblides kabeh anger ketemu aku tak ambungi lah ya. Jadi anu, lambene iki kenaan kawate kuwi melonyor kabeh. Jadi kok nyepot ya tak cepot. Nek ngomong kayak bakul celana. Alise, iki asli suaramu ta? Ya iya no, ya mangsamu. Nyanyi Pak Ustaz. Ndang nyanyi neh. Nyanyi apa? Piye? Ditinggal rabi. Wonge handsome suarane kok, masa. Nyanyi apa ya? Sun sembure semiki tombo ati masih yota utian jero ati laguku nyanyi na mas, lagune orang apal lho, terus ngerti terus ketemu kot-kotnya ketemu tapi orang apal, lalu tuh bingin nek mau nyanyi ya, request bulan dan bintang, kayak wangi lungsur dia terakhir 200 mbak, ya gak apa-apa lah, mas mamas aku mang telepon bu jari sampean bulan iki lek ngirim kon cepet-cepet mumpung mau lebaran haji, kon korban aku es korban dok medina korban perasaan. Biyen wis korban aku, wis tuku wedhus. Tuku sapi ping pindur mangsamu. Awakmu ora ketut, lho awakmu kon manggone Lampung blakrak tekan Bintan Blitar ya ngono kuwi, ora ketut. Lah iki yang bibuke bibukku mbiyen arek korban yang ngene. Lah iki arti ketutne ora cangkir usaha ngono. Air sebuah cerita ya, makasih Mas. Tak tenggon je, heeh. Request suket teki. Teki ya. Aku tak sengaja. Dewe tak tandur pari jebule tukule suka teki ngono ya. Bolehlah aku request air sebuah cita. Lagumu lagu jaman biyen karo Joget Jun. Yo sing gitar sapa nek karo Joget tak yo ramen. Marsha. Fales enggak enak ditungokke, yo terus aku kudu penyanyi. Citra lah. Aku pengen cidra. Orang ngati taring tapi sing nengat tekatekan misliramu tambah ilo takinku aku orang
kerjane. Salahku apa? Kowe ninggalne aku. Salahku. Tanda duit. Anu Eli. Untung Eli ati mbok tinggal. Ndak ati napa gini. Ndak adik-adikku sing ayu dhewe, mama kirim ana duit sak juta gitu lah ning Blitar. Lambemu rasa kenyi, iki ning umum iki, nek arep bahas duit ngene ning inbox wae ya sayang ya. Engko tak cokot untungmu sing merongos kuwi. Lutute kenaan nganu nduk iki mau kenaan apa jenenge? Besi ya iki loro asine dengkulku iki bolong iki moncrot ah. Lah gote mancur-mancur. Sumpel karo kapas lep kayak ri balsam lep wis mewari sak iki. Iki ngembengi paling abu ya. Maksudnya luar tapi ngempet iki. Demi anda-anda semua saya menghibur. Walaupun saya sakit ya saya tetap menghibur. Najan ati ku loro ya tetap menghibur. Rasakane. Alah mamas mesin aku. Menengat ando, entang dikirimi sejuta engko mamah tak dolan ngene. Ponakanku kono ning Blitar. Tenan apa ora aku tenan orang ngapusi aku tenan kok. Iki geten iki lho sampe kerowak-kerowak dedel duel iki. Loro ya nempat asline. Suntik lho Bang, kerja hati-hati nggih. Aku ya enggak biasa disuntik lho, biasanya nyuntik. Suntik purun. Menonton. Kakak idola lambemu. Mata naik kayak cimol, ayo semul beda. Lin aja yang tak sawang sorote meripatmu janik kuono ati sliramu nanging nyatane mung kepacot tresno podo rawani ning ngungkapke tresno yen ku pandang serap ning meripatmu terpampang gambar waru ning atimu nanging nyatane tresno iki ora mung dukung mung dadi kanca mesra merko kepandem cinta buatku. Nontong apa so tak pelampuk kita lambemu lah iya. Ibu negara dalam salah lambiku ono ati iki jaran goyang jawani ora tak nyuntik ibu negara ngamuk lu ya lu nyuntik ora apa-apa lah ya nyuntik bokonge ta ya cingirmu lek omong aja mekrak-mekrak menengotil Mbak Sri Kantil. Ibu negara wis mari urung mas wis mbak sakite wis mari alhamdulillah. Doane panjenengan sedaya niki nggih dijabahi marang Gusti Allah. Dadine statuse nggih ngoten niku. Nggih alhamdulillah pun sehat walafiat. Pegah banget ngirimi foto-foto kerjane kok. Ya wis, nek mau ngirimi ya wis, aja dileler ning kene. Iki sosmed ya umum. Aja dileler ning kene, doatin gaplek. Aku menonton kakak idola Eram. Kerja golei minten. Waduh men minten ati golei raya. Temen rasa pacar. Alhamdulillah. Senyumnya iki lho Mas Jun dan ham ngopo? Senyumku ngapa elek ngece ya? Wis ora apa-apa, Mbak. Wong iki koyo aku ya anake sini iki. Welek yo elek, yo ora tau tak manis-manis kene aku iki yo terus ngene iki apa anake. Tenan. Bebas lah lekas nonton wis muni-muni aku merongos. Abab ki enggak enak.
Ya tanah nek wong merongos ya bapak ya jelas mambu kok ya era-era. Lah mintene kok jeluk. Bebasan nunggu mangsa rendeng. Anggon kuleh ngenteni kowe wis ana sesasi kenepi no iki. Nyanyi nyanyo kok teman rasa pacar ngosek bisin tang mau kepenane. Nyemir rambut nah aku tak nyemir kata abangi rambutku men abang men ketok nek wong koyo men ketok nek koyo cacingan pamit riyen Mas ndang apa iki endak nek kebo ya ndang sekecak mawon nggih Mbak Ica Adelia doatin ngopo ngono kuwi yo ngene iki yo ngopo lek nyawangi ngopo ngiseng wah penyanyi terkenal tibake enggak apal ya yo aku ki yo anu tak gawe men ora apal, nek apal kabeh mesane. Dawa lagune iki dipotong-potong sithik-sithik nae. Cek Angel iki sampe ta iki. Dawin Imut. Angel Herkis. Fever jeneng angel, menawa jenenge Leginah ngono ya penak. Jenenge sadawa-dawa boros. Jenenge paling yen sak piring gak jenenge dawa. Asik iki tanya jawab wae lah, silakan yang mau bertanya-tanya. Mau bertanya-tanya tentang asmara yo opo ae oleh. Tentang kewanitaan Anda. Saya bisa mengasih solusinya. Melase nek nek melase aku nek roh kamu apa to? Jan. Kemana sayang? Mesake diwae duit, Mbak. Jukur mesake tok, kur ambil amis. Yo ramen diwae duit nek mesane. Tak kenyi-kenyi ya ben jangan campur dewek ya ramen. Dan takon tak jawab. Takon apa le? Salam gue ibu negara J, Mbak Helen. Mas Jun pun gak ada pacar. Alhamdulillah, sampun. Sampun daftar mbak ye. Sampun ronda merah. Nek kadang aku mah aku senangnya rondo-rondo gitu ya. Wah hahaha. Kapan karo Mbak M bojo we? Insya Allah, nek boleh diberi perjalanan yang lancar ya. Ya insya Allah bulan 11 lah ya. Gak duwe celana iku tak kei karungnya tepung lo ngece Mbak Angel ki. Mbak Angel ki siapa sih jane? Penasaran aku, tak telepon gue. Kayak apa jane rupanya ki? Bicaranya akeh ngomong tercepet ngono kuwi. Carane mangan sing akeh. Sampean kerja enggak perlu kerja ning iki sapa ana kerja. Sini nyantai. Amene yo gaji yo rumah samu. 7 juta. 7 juta 500. Aku rondo hadir daftar. Rondo anak pira, Mbak? Sapa ki jenenge arane ya tulisane Jepang ya angel ya. Alhamdulillah. Andal lek nek ngoten kapan undangannya nggih? Dintosi mawon nggih, Mbak, mentari hatiku. Dubai hadir monggo. Dang nyanyinya, dang nyanyinya. Nek wis nyanyi tak golek ke rondo. Aku seneng sing anak elimo. Senajan anak elimo aku ora popo. Senajan aku ganteng senengane rondo. Rondo sing anak elimo. Senajan rondo rapo. Randa. Bandung teko Mas, monggo. Eta terangkanlah. Eta terangkanlah.
Lope Lope, Mas pinter nyanyi ya. Wah mantap. Nyanyinya tegas tukel boten mertamal Thomas boten mbak irunge lo yo irungku nyapa mancung bangir nek cirene wong Jawa irunge bangir ora mancung mbak bangir mbak bolongane gedhi boros karo hawa tapi ambakane dawa mbak nek wong irung bangir iki au ngono kok ambakane dawa kemana sekarang tinggalnya di mana senengnya ke api temen ya Retno Sari Mbak Angel ditelepon apa nih ngangkat kacangan mulai request kakak request apa lagunya Dadali loh mas please deh tinggi Dadali mengapa kau pergi saat aku mulai mencintaimu tak pernah ada yang menghiasi hariku malah kau pergi jauh dari hidupku menyendiri lagi saat tertinggalkan diriku setengah aku kira galau dah, sejak nyanyi sing galau, pengen sing bahagia, nitip kangen. Lagu kue lah kenangan nyanyi kayane api, males. Katanya kamu manis airnya, toko tanam di pinggir hati. Perahu kayu, biar kini tanpa dirimu. Mbak artis, kakak artis nonton, Mbak Nakita. Kakak artis semul, saya boleh kakak artis, waalaikumsalam. Thank you kakak artis, gaplek. Mbak Nakita, apa kabarnya untuk sehat pura? Lagunya ajak nguber welase. Pertama nih, Pi. Susah riko kate ngeling-ngeling maning. Alasan ngalor ngidul. Asal ngalor ngidul ki bojo mar selingkuh, ngerti ora? Di bojone alasane ngalor ngidul harus selingkuh. Makane di bojo alasan ngalor ngidul lebih sedang didulnya berambang. Nah. Mahal. Terlalu mahal harus kubayar kecuranganmu dengan air mata Ini mahal ya karena kita ini galau terus ya. Kakak Rio, selamat sore Kakak Rio. Nika siapa mbak? Tumhiho Raisa, alhamdulillah baik nje. Ya syukur nek sampean sehat ya. Angel lah, Angelia. Dengan air mata lubah katanya. Lagunya apa ya yang mau ki? Tebunya manis mau, banyu tebu manis. Banyu tebu ki manis nek tembe gawe nek dinepnya ya kencing. Asik digoyang dong. Terlalu
Kemudian ngomongi kasih. Barang tak parahnya anak mulimu. Aku sungguh kerja menipu diriku sayang. Oh, Ticang. Beginilah cinta. Ceritanya tidak pernah berakhir. Aku kisah ini marah senggak ya. Ngomong dewe, sauri dewe, guyu-guyu dewe. Yowalah, banter salah. Judulnya mahal. Apa? Iya, kapan pengen takon judulnya apa aku? Jawab judulnya mahal. Oh iya. Request Jun sayang. Sayang, kapan kowe mati? Sayang. Sayang, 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 seribu sayang. Ya Allah, ngapa toh anak kita? Aku tuh tak pikir-pikir ki, yang kadang-kadang ki mikir ya. Aku ki asine ki waras, apa gendeng ngono ya. Ngomong dhewe, ya disauri dhewe. Kadang nguyung-nguyung dhewe, tenan aku. Tapi dia omong gendeng kok ya ngerti duit. Dia omong gendeng ngerti cewekan. Dia omong gendeng kok ya ngerti wong ayu. Aku kadang-kadang ya kuwi. Aku ya kadang-kadang ya nguyung dhewe. Sembuh. Tenan. Aku kok, "Jan, ya Allah, ya Allah." Aduh. Aja nguyuh. Aja timpet maksudnya. Nguyulah. Tertawalah sebelum kau tidak tertawakan. Kakak pian ndak lapar, bus ngoceh wae. Lapar ya padahal butuh kok nih sego apa? Nasi apa? Ayam penyet. Ya ayam penyet. Kering-kering dalam. Gendeng anyaran Mas Jun. Lagune sayang Jawa niku lho Mas. Sing piye to? Sing pripun Mbak Mentari? Edian. Merah tanda ke mana ya? Tujuh nafas anggra ini, selamat. Sore. Eta terangkanlah di tati di tati itu. Eta terangkanlah. Senangannya Eta terangkanlah. Kok malah nggak les menuju ki urung natus mbak? Maksudnya nih natus. Kena sinar lampu yang bercahaya menyinari dunia. Yo ganteng, yo resik rumangsamu, ya ramen. Satu kok no gedang wae ben banter nek ngoceh. Manuk tilang po piye? Dermaga cinta. Masih mboten ngertos to sing pripun to Mbak Mentari? Kula mboten pat yo ngendika. Anune gendinge jenengan niku. Lap-lop wae, lap-lop gambar baru wae, Mbak Puji. Langsung digenjreng, hahaha. Dia anak Epa ini. Anak Epa ini. Mama Epa ini, bapak Epa Iman. Jenenge, anak Epa jenenge dijenenge Parmi. Nyanyi dia, Mas. Aduh, skill keluar. Jalan goyang mau kan wis kok jalan goyang ae. Awakmu seneng mana digoyang yo ya ramen. Gak mau pulang maunya digoyang ya. Dilanjut Eta terangkanlah. Eta terangkanlah. Lagu kandas. Kok gambar ngeblur? Jangan goyang. Ngawut Pak Paiman. Niku lho Mas Jun sayang. Apa kabar lama sudah kita telah berjumpa? Sing piye to? Kok gambarnya ngeblur? Kena apa nih? Kena penampakan nih. Sik. Jaran digoyang to Mas. Sampan ki jarak purun digoyang. Jenengan nek purun digoyang nggih Kanjeng, kan kula nggih mungkin kula goyang. Jenengan seneng teng ngadap apa teng pingking? Seneng teng ngadap nggih Kanjeng mawon. Mungkin tak goyang ing pingking kan ngoten. Malah nyasar lagune. Bahasa Jawane krungu kom kudu ngumbul-mumbul terus tak jiwer. Gambare kok ngeblur saiki piye to iki? Ki enek apa nenek? Demite apa? Haha.
Satu jam bersama Arjuna ya. Bila tiada mendalam cinta dan kerinduan, takkan terlalu dalam sakit yang kurasakan. Bila saja ku tahu bahwa ototmu mampu nanti senap petangku. Wong eten-eten ya pen sing eten sing digoleki. Iya, pulsane akeh men Mas Jun bagi-bagi apa ya apa to? Wong et pulsa apa to Mbak Sri? Beh, request aku mental to. Request sapa lagune wong liyane to, Mbak Mentari Hati. Kamarnya ngeblur sih ya tadi. Aduh, dek zaman perjuang, tor kelingan, anak eseng lanang, sedang nyanyi seng bener, entute pean po nggak mampu, entut kurang mampu, aku angin tuh tak ada kresek kok. Buntelnya tak ada kresek, aku nengen tuh teman-teman. Gambarnya blur masih ya mbak, ini mbak enak apa ya? Enak penampakan dua dunia sepertinya. Masih mboten sakit, mboten mudeng kalau kali anu tembangin jenengan nih, kalau saya itu mboten mudeng kalau. Eta terangkanlah. Jangan tak terangkan lah terus. Apa nih yang diterangin kok? Yo, tak terangkan lah terus. Wes pamit lah yo. Aku arep atus. Madiang. Nah Anoka, Jera Mae Vital. Hai, Jera. Orang sing request nae, tenan. Nek orang nak sing request, tak wisi ya cara ni. Hello. How are you? I'm fine. I'm speaking English. Yes. You speak English? Yes. Biasanya enggak atas Mas Jun. Loh, aku ki ya atas sak ya ngene. Pitik ra atas iwak ya enak gurih mang sama ya. Cindy Ranti Wangi. Sore Mas Jun sugeng-sugeng sonten nggih, Mbak Cindy nggih. Sing ngayu dhewe sa kebun binatang. Cah kerja, lu usah kerja mau wis. Eta terangkanlah. Bujuk apa galak? Nek galak ijel ke anu ain dek cahayu ijel nek gambang. Di bujuk galak mbok ingu. Di bujuk kaya aku gila penak. Pinter masak. Pinter ngulik duit. Nek tenan. Pinter nyanyi. Pinter ngapusin nek kepepet. Karena goyang. Kerja ngulik minten. Aduh men gula imintan. Imintan ini dirabi orang Arab orang Thailand ngelo. Cek mbok golek iya. Ha. Speak English oke, okay. Speak English. Jaran goyang salah tulis piye maksudnya. Mandap pian Mas Jun nggih, badhe nyiap nggih monggo cecake mawon nek yam nggih. Nek yam mungkin aja kesupen ngangge sabun nggih. Nggih, damel aku pawon nggih mungkin kesane alus. Arya penangsang.
jenenge Arya Penangsang wong koyo apa sih rupane jenenge apik menegak. Arya Penangsang iki wong e buagah gedhe dhuwur ganteng Janaka lho. Jenenge Arya Penangsang wong nyekikrik cacingan. Jerry My Vital Pret Me, Preti Me, Preti Me. Oke. Okay. You stay di mana? I'm stay di dia, I'm. Ya wes jalan goyang mawon. Mokan uwes to. Jangan goyang ae to. Omak mungkin goyang gelem ora. Cih, digosok kali suket teki, Mas. Nggih, Mbak. Wedhus mau piye jogo suket teki kok ning kali digoyang ngene ya. Ya wis tak pamit ya kangge mbak-mbake kang Mas-mas e sugeng medhangetaken, sugeng sonten, sugeng beraktivitas, sugeng beristirahat ria. Nggih. Ngoten mawon. Muga-muga njenengan sedanten iku diparingi sehat walafiat, rezeki ingkang kathah, sehat barokah ngoten nggih. Ronda kempling. Jembon. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Pamit. Bye.